ngulu mah masih keder je. Ya soalnya sampean mengulike polaan. Esuk-esuk juga. Kayak kula esuk-esuk ning kebuknan. Barang babah mau wong sugih. Manjing Islam langsung ditekun. Ya kalah ulah-ulahan. Sejen baik. Sejen. Alhamdulillah. Apa sebabnya isun duweni garwa masih nom ya. Ya beda umurnya 40 tahun luwih. Jongan bapak wong sugih. Jadi nuruti omongannya sinden. Pripun? Pripun kuno. Jare sinden gedang tua tadaudan Srikaya waru gede. Kep. Luru laki bagian tua asal enak ning badan sebab barangnya barang pekayane gede mulane gelem dikawin ya. Awas, ketrawasan kono ngomongnya sampai kaget. Iya no. Tuh. Iya Bapak. Tole takon Bapak Oo. nalika durung sunat umur 70 tahun sunat kula Bu. Loh, gua yang regetel-regetel. Ya banget Nabi Ibrahim alaihissalam wong kang pertama disunati Kanjeng Nabi Ibrahim umurnya 120 tahun. Masya Allah. Aja sobut ya Pak. Astagfirullah. Bulan gak sampean bakal manjing Islam kok aja sekedar separo-separo. Secara kafah manjing Islam dipelajari para nabi, para rasul. Insya Allah tobatan nasuha. Sang Kuryang keawanan muda-muda dayang sumbi waktu Rasedan penasaran yang durung laksana diri Mas dalam nasib bos langan komara yang durung dadi sawiji yang durung laksana diri Bapakku hardati singor mati. Sebab utamanya kita wong muslim sunat iku nomor siji nalika banyu wudu bersih suci ning wis disunat. Nomor loro adosin penyakit menurut ahli tabib. Iya sunat dong. Nomor telu gawe enak ning istri. Nah, mangan gedang Bener. ora diocet enak beli Oh ya serpal. tapi bakal diocet dingin. Waduh nikmat. Nah, Oh gambarane. lagi turung disunat barang sekian wis disunat tuh enak endi taksi. Bapak ngomong aja mono-mono isi. Ya kadang nggak sapa-sapa ya. Oh laka sapa-sapa. Hari itu lah dianggapnya apa? Sampean mah angger bae kaya kono. Simbar mata magarnya telah buka kang kuardadi menangkan sing ora mati bapakku tuan rumah sampulane selawase emane-mane wong seduluran tegan mana sora tega ngelarani kang kuwaru ibuku kucing aja nok digawe namo mamaku hardadi minangkane masih ora mati aduh
jadiri ketulis ke gawang janji, ketulis ke gawang janji, ke gawang janji. Punten Gabah. Brewen. Ya kula lagi repot sebatur diundang ning babakku. Jare arep ana syukuran. Tekang kene ceramah sampeane ku Ket. Sing umbang ngejak ayu jesungguhan. Aja pada ning sawah bae. Pikiran ning angen-angen kula iba. Jabur, rokok, wedang manis. berwedang manis boboan komplit. Godhong morak silepang gawe gagas lawase, wak kenclo selawase. Padahal sedulur ya, Iya, Pak. artinya ning dusun Pacinan niki wilayah Dermayu sebenarnya kula lagi merosot usahane. Sewise ana sodagar sing Arab tekaning tlatah Dermayu mengurangi ansep, artinya pemasukan Penghasilan kurang. kurangi. Cuman kula sewise duweni iman lan takwa ning Gusti Allah, nikmat sing Gusti Allah iku dudu sekedar rezeki, utamane sehat, pindone hidayah. Ada di singor mati, mamaku tuan rumah singor mati. Akeh wong Cina pada sugih durung tentu oleh hidayah sing Gusti Allah. Akeh wong Cina pada sugih durung tentu dipai nikmat sing tiada tara saking Gusti Allah. Kelawan diupai hidayah kula sekeluarga dadi mualaf menaati perintah-perintah Gusti Allah sesuai kelawan tujuan yang Gusti Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Prinsip mulane bagian lagi merosot dah kulaku tetep kebudayaan Cina bagi-bagi ampun. Godhong morak silepang gawe gagas lawase, ayah denok bunda denok sing nyakseni. Wis siapa kenapa ya? Hanya don watir, baba don watir. Terutama wong ora duwe dingin ya Nok ya. Iya baba. Wis sebab jare Gusti Allah ibadah sing bagus iku deleng manusia sing kurang mangan. Bagian dipai pangan. Kula ibadah. dikit, Pak, kula dikit aja wong sejen dikit. Bagian aku. Ya jawatir kok sampean sing bagi-bagi mana? Ya, Kak. Kikut. Kok dikit kita mau kira. Bingungnya babah arep bagi-bagi ampo. Ampo ku blengak sira. Aib ya, Kang. Sampun lagi selawase, wong becik pasti ketiti. Ori sira rebutan kita dikit aja kira wong. Ampo ku dipangane ku ngusel ning kursiku. Serepal ya, Kang. Sepal. Yo kader sing digawe lemah, Dibakar ya, Kang. dibakar. Kok dingin Kang? Angel bak kebong Jawa. Kang siapa kene ya? Kang siapa kene hari? Kang Kiyol. Bacakan ku sira mana modale. Sira mau. Ori apa-apa ku bangsa bakal kita ku. Kang Bangsa. Ya salam, dadi sampean kudu ngerti ya Kang ya. Singarane hangpau ku apa disangkane ampok. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipumpang, rela mati korban jiwa membela nih kebajikan. Taji, apal kini? Bengen ana wong kesurupan. Jaluk apa aja? Jaluk mangan ampung. Wah, wong kesurupan sampai tadi jalukan. Luyane pangan nih kita. Hari menawa enak. Pada jelak nih gusi. Kales itu dua ampok anak rikama. Sumbyuk. Kang
Kang Wangsa. Nun. Sing arane hangpau. Oh, rokakan. Iki amplop ning jerone ana isi duite. Won hangpau. Iya ta, Bah? Durung ngerti. Dudu ampok. Jangkrik dami sumlang ditinggal kari, ditinggal kari. Hangpau semana sering bagi-bagi hangpau amplop ning jerone ana duite. Hangpau gong sifat cai. Hangpau gong sifat cai. Hangpau. Ya salam hayya ala sholat. Orang ngerti-ngerti. Sampai menghayal sudah sayang wong sugih. Iya Kang. Lamun melarat mah beli kiyek kita. Ya tau lila kamaning Kang. Iya ngomong aja yang beri ngerti kita mah. Bah, warana ketajik. Hari ngomong gua aja bahasa Cina. Duh, Ayah denok serem bunda denok bunda nini puji harukai bedik sikwe wiramandala waktu mas dalam masih. Apa jare Ustad Pak? Kula kuarane kon diali jajaran Cina. Yakin sang dimina kon diali aja Cina. Cuman rupanya lagi luruaran Ustad kiai-kiai Dermayu ku. loh. Jadi dulu kebayaran. Jadi mengene sedulur ya. Sampean tekaning wong kang ora duwe ya. Jadi prinsip yang upai ampo iku jere ajaran Islam. Al yadu ulia khairu minal yadi sufla. Tanganing dhuwur iku mulia ketimbang tanganing sor. Tujuane sedekah. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipumpang, rela mati korban jiwa. Terus kau tadi kau ngomong bahasa dako. Sing ampuh. Hayya. Sing mau gak ngomong, si mengliin ku mengkonon kuno Kang. Tika masalah gak ngancil yo ngangga. Amplop abang. Kaya-kaya. Jadi jelas sedulur. Jelas Pak, jelas. Jadi tujuan kula iki sewise meluk dening ajaran Islam ya sedekah. Zakat mal ya. Sebab singaran zakat sedekah iku Menolong mata munangan sekejap bisa ngucap. Aduh mas dalam asep bos lamun komara singnya seni. toli langka bejane. Wong melarat gara-gara sering sedekah langka bejane. Wong sugih sering zakat langka bejane dadi melarat malah tambah sugih. Sebab ning kono tergores la in syakartum la ajidanakum wala in kafartum inna adzabila syadid. Sapa manusia kang bersyukur ning Gusti Allah ditambah nikmate. Tapi bakal orang bersyukur ning Gusti Allah ajab sing pedih bakal tuniba. Kebakaran, kebanjiran, penyakit orang mari-mari. Ari kanggo biaya rumah sakit mah ora eman, tapi bakal kanggo sodako eman. Karma kang tuniba dening manusia iku gara-gara ora sering sodako. Sodako sampeanku. Bareng kita mah bakal dititipi ku bakal wonge langka dikantongi dhewe. Kula malakas kanggo sodako Kang. Ya boro-boro. Ijak meniku kandhane angel. Ya wis ayo siap. Jadi disiapakan mana tekaning rakyat-rakyat pecinan ya. Wis dibunteli ya Maya. Iya. Wis disiapna kabeh kan. Wis Tapi pada mangan dingin. Mangan. Pada mangan dingin sedulure ya. Oh, tangi. Mangan dingin. Ake jabur maipun gawe dodol Cina apa anak apa. Pengen konon. Keren. Tas konon. Enak. Iya benar. Usul apa? Eh. Usul ah. Apa sih? Mangan ning kene mah bosen. Jadi Priwen lamun tekejak neng gula iya. ning warung makan. Terus Ya sing bayari apa beli baba beli. jadi pengen konon. Iya ning ayam kremes kan. Ayo, kodon ayo. Wis, Ayo ayo. konon. Ayo konon. Ajang ladeni waki arang ayam kremes. Ayo mangga pada mangan. Wis aja mengayam kremes mani kok beli pada bayar. Ayo. Larang.
lakonane Bapak Wardadi nangkane bapakku tuan rumah nangkane sing hormati sampurane selawas sareng ibu kue gede kaya deno bunda deno nangkane sing mireng waken celok sareng Mas dalang asep bos langen pemareng di aja lopi kami lampung bunda nenek putih harum kami nangkane kang bermangga aduh kang keluar sareng ibu keruput ja nangkane singa seni Alhamdulillah Nyai Ari dipikir bener saujare omonge wong tua Apa je ngono Bi? sing aran kita menusa urip kudu gelem nglakoni sabar Bener. jare ka sing aran wong sabar ku kekasihane pangeran Kasihan yang Tuhan. contohe sampean bakate muni kanda bengen akeh wong pada moyong pikir kali runta dermaga pokat durung tekang waktune tekang waktune bahkan bakate ngrungokaken wong sing ngomonge tasblang marani sampean kanda bengen kuwi kaya wong edan artinya nyandang ya jumpang camping Iya Bi. aja borong kanggo nyandang yang lagi kanggo luru pangan baik Mangan baikan langka. tapi sekian Priwen coba. la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dunane sampean ya Yo. Ari apa-apa kok. semenon tua tangku dikuat ning jalukane ora kuat ning omongane dedalane sampean bisane sugi kenang kerja bareng kamawula ning wong Cina Cina. Lamun beli gabung karo wong Cina, beli mungkin Bi uripe Nyi Sophia bisa enak semene. ya iya terus gulane ya melu Sampeane ya melu enak. melu senang Delongan lambine anyaran. bakate kanda wingi tes tak syukur ke rambut ki Sampean ki iya tes tak syukur jadi sampean kita semanjing salon. manjing salon bapakku harada diminangkane bapakku tuan rumah kang ora mati sereng ibu kuwi sing mireng Muji syukur alhamdulillah ya Bi. Uripe Nyi Sophia sekin wis beda kaya bengen. Jare wong ngomong maje Bi Nyi Sophia kukin maje dadi uwong. ya bener Ya kune kita nih bengen dadi apa Bi? ya ampun mau kah wong bakate kanda bengen mangarani sampean ku ya wong edan jadi wong edan Tapi dah kata yang semono Bi. ya Sekian Nyi Sophia uripe wis beli kurang sandang kelawan pangan. Tapi awas kudu inget ayah deno sareng bunda deno aja lokti gawe tapi kula ki arep panas sing tak takokaken ning sampean apa sih Bi? niteni sampean sedina loro kian artine ora kaya seperanti-peranti ning dina kono kan nang apa silokan kelamun bae ku apa sih ana masalah karo majikan bengenek konon Masalah ya bokat artine kan ora Bi. yang tak delengaken ki sampean ki ari awan jarang mangan banyu mata sok kadang-kadang keceleng kita ku melimbang-limbang Ya perasaannya Pindeng sampean. galeng kepiting sabat tampingan kapiluyu bae selawase kapiluyu selawase
kadang-kadang sokat kelingan bengen kabi Ngeling-ngeling ini banyu apa? mata nepluk beli kerasa ki dudu nang apa-apa Nang apa kune? ya artinya beli nyangka Nyi Sophia bisa enak bisa sugih bisa uripe mewah Bi. Jadi sok kadang inget waktu bengen sengsarane kula karo Kang Mas Sanusi Bi. Barang sekin Nyi Sophia dihargai ning masyarakat khususnya ning Dermayu Kibi karena zaman kian bisa nih diregani dihargai ya karena harta benda Ya iya. ya iya bakal zaman kian mah tergantung harta benda bakal kita dadi wong sugi dadi wong enak batur gak pada ngerangkul Bi. Ya tulis ngaran kita awak bisane bagus. Nah Kesawange pantes, kenang kitane duwe duit. Ari kudu ngomong mah sok kadang Nyi Sophia nangis soten dudu mikiri apa-apa kelingan bengen tadi Mane wong seduluran pegang baras. Kayak denok sareng bunda denok gede. Bundane niki pujaruk sing duwe wiramanda. Are bokat kita mandelang sampean sok kadang-kadang lamun, sok kadang-kadang menes. Are bokat kita mah ana masalah konon karo majikan. majikane siapa yung kita dadi wong sugi masa iya maksudnya karo majikan wong Cina Iya bokat. iya beli Nah, are ngomong-ngomong, no problem yakin ngomong kayak kononku. Allah Bokat artinya kita gugetun temen. Tuman mau jare ka kandane wong Jawa mah kita kumitung petejor kan ka. ora Bi malah dina kien ki Bi Ya, kita kesyukuran sampeanku. ai sampean beli weru pasakan pirang-pirang olie sapa menyambut hari kebahagiaan kita ki Konon. kalesan lagi apa Tole ngomong-ngomong, iki lakine sampean ki rupane ki kayane ki jarang betah ning omahku. nah anak sing dipikiraken ku ya kuwen Bi Puneku duwe apa artinya bisnis apa lakine sampeanku kayak kelingan setamplat tumpah tak diteni bae. rasakan apa maning kita sing jadi keluarga ora ilok lawan peranti Kang Mas Sanusi bakal balik ya Bi Iya, mangan ganti klambi iya. mangkat maning Ya. bakal ditakoni wis meneng di wong wadon aja melu-melu sing penting maja siram aja mangane wareg nyandange bagus turune lali dicokot lamuke mendal Ngomongnya kayak konon, ngomongnya Uci Sanusi ku konon pun ku bakate laki kayak konon ku jare sampean ku ngerti beli ning grak-grike wong lanang sejen karo mauku. ai embu La ilaha illallah. demi Allah Bi kita mah beli ngerti sebab kita mah wongnya ki polos tomo ana wong sengit ya beli weruh ana wong sirik ya beli ngerti termasuk laki gak umat dianggap setampat ya sama sekali beli weruh Terus bisanya laki kayak konon bokat sampean ku ana pirasat bokat ana tanda-tanda ngimpi tah priwen konon Pak. beli laka tanda-tanda apa-apa demi Allah demi Rasulullah laka Ya tapi laka lamun pirasat. lamun kula ngomong sampeane ku indahnya ku sewet beli kunku. ngomong Ah. ngomong arane gak kita makini wonge ki boma Ya. bagian wonge sekebo pikiran masa tuma sang ngomong lakine kita beli betani ngumah dianggap setamplat ku jare sampean ku apa Kunku pengalaman kita nyanyi bengen pernah duwe laki ya. Nandakaken wong lanang bakate ning omah beli betah. Bakate dijak turu bareng nyingkur bae. Berarti kunku wong lanangku duwe wadon selingkuhan. Lah. Apa maning lakine sampean wong sugih duit? sing bener Luru wadon saundake sampean jareng basane sedina 20 karena zaman saking mah wong wadon ku sing jendeleng wong lanang sing sugih duit.
Ah, Kedingin. Kok. aja-aja sampean ki rasane mah Aja dadi kompor sih, Bi. ya kun makula mangelingaken jareka sing aran curiga tandane kita manusia sing perlu kelawan waspada. Aja terlalu percaya nih wong lanang kaya konon po. Ari turu bareng mah bareng kini, Bi. Barang. Seranjang ki bareng. Ya terus Cuman kita nih ya madep ngalor. Lakine kita nih ya mungkur madep mana. Apa kuno, Bi? ya kun nandakaken wong lanang wis duwe wadon simpenan Nyik. Rasa-rasane sampean ke barang tua kayane mah engko diwayu sampeanku. Idi. Ora di dunia akhirat mong ora baik, Bi. Aja sampai Resepe wong wadon pengen disayang ning laki ngerti beli. kudu apaan kita tinggal dina, Bi. Ngebakti ning laki pengen masak apa ya tok pasakaken. Dudu masalah kuan kun nomor 3 kun po. Kita dandan bae gal dina uru beli kita kini wis soli ki rai ki kita ki lagi dirawat kini, Bi. Rai ki ari kudu ngomong mah Nomor 17 kuan makunku. ari konon kita Bakate wong wadon pengen disayang ning laki, bakate turu bareng terus lagi dipola sing kira-kira akeh lewane. Aja kayak ketepuk ngabar baik. Aja ngaplang-ngaplang po ya. Kedingin, kita kira ada puyeng kini. Lagi ning kana mah beli makanan, Ya saya jadi ngalah. bakal lagi dipola. Iya. Aja pikir baik. Kudu akeh lewat ku si pria. Contone. Ayo bakal sampean bisa ngupai pemasukan ning Nyi Sophia. Contohnya kayak ngapa bro gambaraken. Amber kita nih beru. Kita ke Mang saya kudu diperagakan. Ai kalesan. Kita ke rumah tangga kibi wis lawas maka sing awit cilik jadi durung alami singaran bakal lagi dinggo aja meneng baik cak peragakaken, Bi. Wis kok gak ngerti wong lanang mah asal ditawani ben. Bengikin konon lagune apa konon pengene. Oh ditembangi berarti. Misalnya lagune anu bae je. Anu ka ketek ngali genaka. Ketek boyong kudu nyam. Ya sing ngali genaka. Ya ketek boyong tuh. Oh. Ketek boyong. Aduh, bocah kiari ngomong nyerempet baik. Ketek ngali genah priben, anaga ketek boyong. Gak hari kula makan tak karo sampean ku jare pintere wong ngomong mah intermeso ku aja terlalu dipikirin teman-teman. Ya sampean sih wis weru kita lagi atine ki lagi galau kita ki. Ader kita manusia jare kader makaring lakoni jodoh pati rezeki blai ader gak